Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Para jamaah sedaya ingkang mugi tansah pinaring rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala tentang menika kita sedaya tasih diparingi Allah Subhanahu wa taala kesempatan, tasih diparingi Allah Subhanahu wa taala nikmat ingkang ageng arupi nikmat iman lan nikmat Islam, sehingga kita sedaya tentang menika saged ngrawuhi salah setunggal undanganipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika nglampahi salat maghrib kelawan berjamaah lan dilaksanakan kalian kegiatan pengawasan rutin. Mugi-mugi kerawan kita sedaya menika dipun trami lan dicatat Allah Subhanahu wa taala sebagai amal soleh dan amal kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah sedaya, insyaallah dan kesempatan ini kita lajengaken pengawasan kita. Terus dan pertemuan terakhir kita sampun bahas mengenai fikih pernikahan ingkang terkait kalian hak dan kewajiban dalam rumah tangga. Saderenge sampun kita bahas hak istri atas suami, lajeng hak suami atas istri. Nah, tentang menika insyaallah badhe kita lajengaken hak bersama. Hak bersama niki atase hak yang masing-masing dimiliki oleh suami istri lan kita lajengaken mangke kalian hukukul aulad utawi hak-hak yang wajib dipenuhi oleh orang tua kepada anaknya. Dados para jamaah sedaya kados ingkang sampun kita pahami sedaya pilih kehidupan rumah tangga menika merupakan kehidupan ingkang kedah dibangun atas dasar fondasi keimanan lan ketakwaan. Lan anggota keluarga itu yang dalam perspektif agama Islam merupakan kelompok anggota keluarga utawi keluarga niku merupakan wadah ingkang berfungsi kangge pertama saling menguatkan, berfungsi saling menguatkan, saling menasihati, dan merupakan wasilah lan perantara kita sedaya ten donya niki kangge mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Terus hubungan keluarga ayah ibu, suami istri lan orang tua anak niku boten namung hubungan nasab mawon. Tetapi lebih jauh saking niku hubungan keluarga niki merupakan hubungan ingkang sangat erat kaitannya kalian kewajiban-kewajiban dalam agama. Allah Subhanahu wa taala dawuh ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Dan berikut jelas Allah merintahkan tiang jalan ini sebagai kepala keluarga supados njagi diri wa ahlikum, lan boten cukup diri sendiri tapi ahlikum niku artose keluargamu naro dari api neraka. Monggo Allah Subhanahu wa taala sampun ngatur terus pundi supados keluarga niki saged langgeng niku hak-hak lan kewajiban masing-masing anggota keluarga. Nah, kita melakukan pembahasan hak bersama suami istri. Hak bersama suami istri.
Hak bersama suami istri niki merupakan hak yang harus dipenuhi oleh suami juga harus dipenuhi oleh istri. Artinya sami-sami kedah dipenuhi. Yang pertama perlakuan baik dan sikap lembut kepada sesama. Nah, Gustoipun Allah wa ashiruhunna bil ma'ruf. Itu perintah kangge tiyang jalur. Supados memperlakukan tiyang istri kalian perlakuan ingkang sae. Semanten ugi tiyang istri. Okay. Kedah memperlakukan tiyang jaler kelawan perlakuan ingkang sae. Lan wujud perlakuan ingkang sae niki nggih macam-macam lah. Niku fleksibel niki. Benten antara mungkin rumah yang satu dengan rumah yang lain. Benten antara pengantin sing tasih napa enggal kalian pengantin sing sampun lawas gitu. Saking cara nyeluk bojone mawon pun benten. Nembe nikah, temanten anyar niku kan nembe anyar-anyari dadi nyeluke nggih. Kang Mas ngoten nggih, Abang. Jadi panggilan-panggilan ingkang nggih panggilan mesra kados mekaten. Senajan sejatose nggih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mawon sampun nyontohaken nggih nek senajan pun nikah lami tapi nek nyeluk bojone niku nggih kalian celukan panggilan ingkang sae ngoten nggih. Terus kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku manggil istrine Aisyah radhiyallahu anha niku kalian panggilan ya Humairah, ya Humairah. Humairah niku bentuk tasghir. Tasghir niku artose asline isim Ahmar. Nanti ada mungkin belajar bab tasghir. Jadi Ahmar niku kangge jaler. Ahmar niku artose abang. Istri Hamra. Tapi nek di tasghir niku panggilan kangge bentuk keakraban Humairah. Nah, mongko niku salah satu contoh. Lajeng memperkalih menerima kekurangan masing-masing pasangan dan bersabar atasnya. Jadi ugi merupakan sesuatu ingkang boten gampil dilampahi. Okay. Tapi namine tiyang nggih menungso niku kan boten sempurna. Tanpa kemauan masing-masing pasangan niku enten kelebihan lan kekurangan. Nek nate ten salah setunggal wekdal enten salah setunggal ulama ingkang naminipun Syekh Mutawalli Asy'arawi yang mbakipun ahli tafsir ingkang terkenal pun sedo yang mbakipun dawuh ketika kamu ingin mencari teman yang tanpa kekurangan maka selamanya kamu tidak akan punya teman. Ketika kamu mencari suami atau istri yang tanpa kekurangan maka selamanya kamu akan hidup memuja. Artose menungso niku enten mawon kekurangane. Mungkin enten tiyang ingkang menurut masyarakat tiyang niki tiyang ingkang sempurna dalam perspektif masyarakat Tenjawi ingkang boten ngerti ningali terus pundi kehidupan rumah tangga ini. Tapi nalikane pun mantuk ten griya niku sampun semerap. Nek bojone ning lanang niku kekurangan ngeten, nek sing wedok niku kekurangan ngeten. Nah, mongko niki kedah disadari masing-masing. Lan ingkang ketiga berusaha mempertahankan hubungan rumah tangga meskipun diterpa berbagai masalah. Nah, niki kados kita bahas rumiyin bahwasannya nalikane terjadi permasalahan ing dalam rumah tangga sing dicontohaken ten Al-Qur'an ten surat An-Nisa iku nalikane wonten masalah utawi nalikane wonten napa istri ingkang bermasalah contohnya permasalahan itu kan istri dan mriki. Tapi niki nggih tiyang jaler nggih wonten potensi ngeten nggih. Nalikane wonten masalah, nah niki tahapan-tahapan nih. Pertama diberikan nasihat dan wejangan. Fa'iduhunna. Nah niki. Terus nalikane enten napa? Problem ada pasangan kita yang menyimpang sebagai seorang suami dinasihati dulu istrinya. Nah, menawi dinasihati mboten mempang, wahjuruhunna fil madaji.
jangan ajak dia tidur bersama. Niki pesan Al-Quran kepada suami untuk istrinya yang membangkang. Meskipun prakteknya kan boten mesti ngoten. Prakteknya saged ugi kualik. Mungkin kelanten sing jalur sing rada betik ngoten ya, akhirnya malah sing ngancam pisah ranjang niku malah sing wedok. Nah niki kan merupakan bentuk penurunan. Tapi niki tahapan ingkang ditempuh dijelaskan oleh Al-Qur'an kangge jagi keutuhan rumah tangga. Nomor 3 wadribuhun, memberikan hukuman fisik ringan. Nah niki nggih. Jadi hukuman fisik niku boten kok dibanting, ditamper ngoten, tapi hukuman fisik ringan niku artose nggih hukuman-hukuman ingkang sifatnya fisik, tapi niku saged sebagai pelajaran. Tujuan hukuman niki kangge nuduhaken bele tiang jaler niku boten remen kalian perlakuan tiang estri. Nah, terakhir nalikane 3 tahapan niki boten saged menyelesaikan masalah, monggo ingkang terakhir kelawan tahkim. Napa ayate wahjuru nafil madaji'i wadribuhun fa in ata'nakum fala tabghu 'alaihinna sabila. Wa in kula supi ayat iki. Wonten ingkang apal adik-adik? Fa'afu. Saderenge napa ayate sebelumnya? Sebelum fa'afu hakama min ahli wa hakama min ahliya. Wa in khiftum shiqaqa bainihima. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliya. Dados upaya mediasi. Jadi dari kedua pihak laki-laki perempuan itu dilakukan mediasi. Nah niki nuduhaken para jamaah sedaya nalikane terjadi masalah internal rumah tangga niku nek saged nggih ampun nglibataken tiyang jawi rumiyin. Senajan tiyang jawi niku tasih enten hubungan keluarga. Bahkan orang tua niku nek saged boten dilibataken rumiyin. Jadi diselesaikan dulu internal suami istri. Tapi nalikane sampun buntu ngoten, nah niku baru nembe enten hubungan utawi enten pelibatan orang luar. Nah niki dados hak bersama suami istri ingkang nomor 3 berusaha mempertahankan hubungan rumah tangga meskipun diterpa berbagai masalah. Kita lajengaken dan pembahasan berikutnya inggih menika hak anak. Hukuku al-aulad. Syekh Wahab Az-Zuhaili nggih atas pengawasan kita niki dasare kitab niki nggih kitab Al-Wajiz fil Fiqhil Islami. Nyebut enten kurang lebih 5 hak ingkang wajib dipenuhi seorang orang tua terhadap anak. Ingkang pertama inggih menika an-nasab, hak nasab. Nasab niku berarti nasabe anak disandaraken ten tiyang sepah ingkang sah. Lajeng nomor kali ar-radha'ah. Radha'ah niku hak menerima ASI, air susu ibu. Nah, iki hak kedua ingkang kedah dipenuhi nalikane yoga tasih alit ngantos usia 2 tahun. Lajeng nomor 3 haldonah. Haldonah niku hak perawatan, hak asuh terhadap anak. Jadi diramut keranten lari tasih alit nggih nek nedha ditulang, nek siram nggih disirami ngoten nggih. Nah niki hak haldonah. Jadi merawat anak ketika dia masih berusia kecil. Nah, lajeng hak nomor sekawan al-wilayah. Wilayah niku artose hak perwalian. Perwalian niku enten 2 macam, enten perwalian atas harta, enten perwalian atas jiwa. Perwalian atas harta niku contohnya nggih yoga tasih alit ngoten nggih, yoga tasih alit niku kan senajan nggak ada utawi diangsali nggak ada hak harta, tapi nalikane dereng balik niku
hak mengelola harta ini diwalikan kepada orang yang menjadi walinya. Lajeng perwalian atas jiwa niku nalikane ajeng nikah. Ajeng nikah niku tiang estri, khususnya niku kedah wonten wali. Lan terakhir an-nafaqah, hak nafkah. Para jamaah kita bahas setunggal-setunggal hak-hak anak niki. Ingkang pertama nasab. Ingkang pertama nasab. Nah, hak nasab niki merupakan salah satu hak ingkang mendasar. Hak ingkang mendasar. Nah, niki dipun sebutaken ten mriki yusbatu an-nasabu minal abi bi ahadi asbabin salasatin wa hiya az-zawajus sahih waz-zawajul fasid wal wad'u bisyubhat. Kita bahas yang pertama mawon, pernikahan ingkang sah. Ittafaqal al-fuqaha'u ala annal walada alladzi ta'ti bihil mar'atul mutazawwijah zawajan sahihan yunsabu ila zawjiha. Jadi para ulama sepakat bele yoga ingkang dilahiraken tiang estri ingkang merupakan hasil dari pernikahan yang sah niku dinasabaken ten zaujiah. Zaujiah itu berarti bojone tiang estri niku wau. Liqauli sallallahu alaihi wasallam al waladu lil firash. Anak itu merupakan lil firash. Firash niku artose bahasa kiasan Pak, kasur. Jadi kasur niku bahasa kiasan saking tiang estri ingkang maknae annal walada yulhaqu al abu alladzi lahu zaujiyatun shahihah wala yasluhu az-zina sababan li itsbatin nasab wa innama yastahiqu zani ar-rajul. Nah niki ingkang penting. Dados makna hadis niku anak niku berhak dinasabkan kepada ayahnya yang merupakan hasil dari pernikahan yang sah, dan perzinahan niku boten saged sebagai sebab untuk penetapan nasab meskipun secara biologis yoga hasil zina niku nggih yogae tiyang jaler ingkang berbuat zina niku wau. Wa inna ma yastahiqu zani ar-rajul. Nah, sebutaken az-zani tiyang ingkang berzina niku wau berhak dirajam. Dan tuki mawon niki nalikane kita ngomong masalah hukum rajam niki nggih kaitane terkait kalian penerapan hukum niki ten negari. Ten negari kita kan mboten enten hukum rajam niki. Kanten memang hukum jinayat niki boten utawi dereng dilebetaken ten undang-undang pidana secara resmi. Intine ingkang kita pendet pembahasan yang kita bahasan mriki nasab anak hasil zina niku boten saged dinasabaken ten bapak biologis. Niki penting keranten napa? Keranten mangke enten hubungan kalian hak-hak limpah. Salah satu contoh hak perwalian. Terus nalikane memang terbukti, ngapunten enten anak di luar nikah maka mangke nek yogane niki estri, niku nalikane ajeng nikah niku mboten saged diwalikan bapak biologis. Solusine nalikane ngeten nggih waline kedah wali hakim. Permasalahannya kan nggih ngapunten kata kasus kados mekaten nggih. Nek wonten kados mekaten nggih tiyang sepahe nalikane kok sampun nikah ngoten nggih lan semerap nek yoga ini niku yoga di luar nikah kedah terus terang nggih, kedah terus terang nalikane nikahaken yogane. Keranten mangke berimbas ten sah napa mboten sae hasil pernikahan itu. Nah, lajeng dipun sebutaken fayasbutun nasabu fi hali wujudi zaujiyah shahihah bi syurutin salatah. Anak berhak mendapatkan hak nasab dari pernikahan yang dilakukan dengan sah ketika memenuhi 3 persyaratan. Niki namun persyaratan ingkang fungsine kangge nyakinaken mawon nggih. Pertama ayyakuna zawaju
mimman yutasawwaru minhul hamlu adatan. Nah, pernikahan ini dilakukan oleh orang yang secara akal itu bisa hamil. Jadi suami istri adalah orang yang bisa menghasilkan anak. Artinya nikah itu nggih nikah sampun usia balik. Nah, maka niku syarat pertama. Okay. Lajeng nomor kali nomor kali ayyalidal waladu ba'da sittati asyhurin min waqtiz zawaj fi ra'yil Hanafiyah. Anak itu dilahirkan setelah 6 bulan pernikahan. Nah niki wonten hubungannya kalian kasus-kasus niku wae. Terus memang zina ini kan perbuatan yang sangat tercela. Bagi pelaku zina nggih kedah nyadari konsekuensi saking perbuatan ingkang dilampahi niku wau. Nalikane lahir yoga nggih kedah nyadari hukum-hukum kedah semerap hukum-hukum ingkang terkait kalian masalah niku. Tetapi di sisi lain kita ugi mboten saged nuduh sembarangan. Nuduh enten tiyang zina kalian tiyang lintu. Misale kok ningali enten tanggane iku kok cepet-cepet dikawin nongko nang kecelakaan. Nah niku mboten angsal. Jadi nuduh tiyang zina niku nggih dosa ageng. Zina niku perbuatan ageng, nuduh tiyang zina niku dosa nggih ugi ageng. Nah mongko mboten saged sembarangan. Nah mongko nalikane enten tiyang jaler lan tiyang estri nikah lajeng yogane niku lahir. Nah ditingali niki indikator nggih. Indikator niku napa? Tanda. Nek lahirnya niku kurang dari 6 bulan. Nah, ini berarti tanda-tanda berarti niki hamile nggih saderenge nikah ngoten iki. Tapi nek lahirnya 6 bulan pernikahan atau lebih, nah niku berarti mboten saged dihukumi sebagai anak hasil perbuatan zina. Nah, berarti niki secara undang-undang nggih diakui nek hasil 6 bulan pernikahan atau lebih berarti niki anak hasil pernikahan yang sah. Nah, langsung nomor 3 adanya kemungkinan terjadinya pertemuan antara suami istri. Niki syarat ingkang insyaallah sampun dipahami nggih. Meskipun enten ugi ulama ingkang berpendapat, nah niki pendapat ingkang unik dipun sebutaken mriki. Imkanu talaqi zaujaini ba'dal aqd. Jadi mungkin bertemu. Maksudnya ngeten nalikane enten tiyang mantun akad. Nah niki makanya disebutkan mantun akad. Mantun akad nikah lajeng boten ketemu selama 2 tahun, tiba-tiba punya anak. Itu kan berarti salah satu indikator nih anak tekan di mantun akad nikah niku dereng kempal. Kok setahun kok nggak ada yoga. Nah niki kan salah satu indikator. Tapi setahun kok hamil, betul nggak ada yoga, tapi hamil. Nah ini berarti yoga saking pun di. Meskipun enten pendapat unik, cuman ini pendapat ingkang mungkin bagi kita mboten biasa. Pendapat unik saking mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi berpendapat wayak fi indal Hanafiyah imkanu at-talaqi aqlan. Jadi mungkin bertemu secara akal hatta walau lam yasbut talaqi hissan. Nek jumhur niku mensyaratkan memang secara fisik benar-benar ketemu, tapi nek menurut mazhab Hanafi niki bertemu secara akal meskipun tidak mungkin bertemu secara real. Falau tazawwaja masyriqiyyan bi maghribiyya walam yaltaqiya fi dhahir muddata sana fa waladat waladan li sittati asyhur min tarihiz zawaj sabatan nasab lihtimali talaqihima min babil karamah. Sulit nyerna pendapat atasnya dan berpendapat mazhab Hanafi seandainya ada orang masyriqi niku berarti tinggal daerah timur bertemu dengan nikah dengan orang daerah maghribi. Jadi mungkin akad nikah ini diwakilkan dan belum bertemu dalam waktu 1 tahun. Belum ketemu. Tapi kok lahirnya yoga. Nah, ini menurut mazhab Hanafi saged ditepapaken nasab lihtimali talaqihima min babil karomah. Karena mungkin mereka bertemu itu melalui jalur
karomah. Jadi karomah niku maksudnya nggih kirangan napa saged ngilang napa dos pundi niku pendapat saking Hanafi, tapi nek saking mayoritas ulama nggih mboten saged hanya ngoten, tapi kedah sisi kedah secara real lan secara nyata. Terus para jamaah sedaya niku pembahasan terkait hak nasab. Lajeng hak kedua radha'ah. Terus radha'ah niku artose hak mendapatkan ASI dari ibu seorang anak dalam rangka menjaga kehidupannya. Terus salah setunggal maqasid syariah, tujuan pensyariatan niku hifdzu an-nafs, menjaga jiwa. Mriki dipun sebutaken hifadzan ala hayatihi asna az-zawaj aw fil iddah. Farradha wajibun alaihi diyanatan tus'alu anhu amamallahi ta'ala. Terus hak radha'an iki wajib secara agama yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Lakinnahu mandubun indal jumhur la tujbaru alaihi walaha an yamtani'a anhu illa inda ad-darurah. Nah niki secara tanggung jawab moral hak radha'an niki merupakan salah satu syariat yang hukumnya wajib menurut mazhab Maliki dan sunnah menurut mayoritas ulama. Nah, terus intine nggih nek mboten wonten uzur napa-napa nggih kedah langsung nggih air susu niku diambil dari ibunya secara langsung. Nah, lajeng enten beberapa syarat radha yang menyebabkan kemahroman. Niki nalikane kasus enten yoga tetapi yoga niku boten saged ASI nggih, ASI ibu niku boten saged medal utawi uzur napa akhire yoga niku disusukna ten tiyang lintu. Nah niki enten beberapa persyaratan radha'an niki saged menyebabkan kemahroman. Keranten sebab mahram niku enten 3 macam. Pertama mahram keranten nasab, kedua mahram keranten pernikahan, ketiga mahram keranten radha'ah. Lan mahram keranten radha'ah niki berlaku sami kados nasab. Kados misale enten suami istri, okay. Suami istri niki nyusui bayi lintu. Nah, otomatis sing dadi mahram bayi niku sinten mawon? Pertama ibune, otomatis dados mahram. Nek nalikane bayi niku jalan. Nek bayine istri, bapakne nggih termasuk mahram. Lajeng sinten mawon? Salintune ibune, bapakne nggih. Dulur-dulure niku nggih dulur sepersusuan nggih dados mahram. Termasuk mangke merembet ten napa? Kakek, terus paman, keponakan dan seterusnya. Intinya gampangnya yoga niku kados yoga kandung. Nah, tapi hukum ini hukum engkang berlaku niki namun hukum terkait kemahroman mawon. Hukum-hukum lintu kados hukum waris nih, boten saged. Boten enten waris keranten radha'ah, tapi engkang berlaku namun hukum engkang terkait kalian kemahroman. Nah, wonten persyaratan pertama syarat ingkang dipun sebutaken ten mriki. Nah, syarat ingkang dipun sebutaken ten mriki pertama an yakuna labanu imra'atin adamiyah. Kita bagi mawon syarat ingkang masuk akal bahwa susunya itu harus susu manusia. Fala ibrata lilabanis sinai ausyatin. Nah, dan tidak berefek ketika susunya itu adalah susu formula, susu buatan, ausyatin atau susu kambing atau susu kambing. Nah, niki kanggo kimawon jelas nggih persyaratan ingkang pertama. Lajeng persyaratan ingkang kedua ingkang nyebabaken kemahroman an yatahaqqaqa min usulil laban ila ma'idati ar-radhi. Sawaan bin qisasin au bil ina wa huwa syartun indal Hanafiyah duna ghairihi. Menurut mazhab Hanafi, syarat kedua harus benar-benar terbukti bahwa susu dari seorang ibu itu, ASI dari seorang ibu itu nyampai di perut anak. Baik
melalui persusuan secara langsung utawi melalui al-ina diwadahi. Misalnya diperes langsung diwadahi langsung diminyakan. Lajeng nomor 3 an yahsulal irqa bi tariqil fam awil anf wa huwa muttafaqun alaihi. Cara persusuannya bisa dengan cara al-fam mulut awil anf. Mulut berarti niku lewat mulut atau hidung. Kok saged lewat hidung? Saged mawon misale enten yoga ngapunten naudzubillah ten rumah sakit ngoten. Nah niku nek yoga tasih alit niku kan mboten saged nyusu secara langsung lewat mulut. Nah niku kan biasanya damel infus. Nah infus niku kan enten sing lewat hidung. Nah niku saged maksudnya niku saged nyebabaken mahraman. Lajeng nomor gangsal ayyaku narraba fi halati sughur ittifaqan. Nah, rodho niku ten usia alit, ten usia alit. Jadi usia alit niku batasane sampai 2 tahun. Nek di atas 2 tahun, ngapunten to malih sampun 30 tahun, 25 tahun nggih, mboten ngefek, mboten ngefek. Tapi sing efek niku 2 tahun. Nek pun 2 tahun ke atas, nah niku mboten berimbas ke mahraman. Jadi minimal 0 sampai 2 tahun. Niki dasare hadis la radha'a illa makana fil haulain. Hukum radha niku berlaku bagi usia 2 tahun. Lajeng nomor 6 an yakuna ar-radha'u khamsa radha'atin mutafarriqat fasaidan. Jadi 5 kali, ya, 5 kali persusuan fasaidan dan ke atas. Jadi 5 kali. Nek misalnya namung sepindah mawon, nah niku boten nyebabaken kemahraman. Nah, terus niku hak ingkang kedua inggih menika hak radha. Lajeng hak ketiga hal hadhanah. Al hadhanah niku artose hak pengasuhan. Dados nalikane yoga tasih alit niku nggadahi hak ingkang namine hak hadhanah. Al hadhanatu syar'an tarbiyatul walad liman lahu haqqul hadhanah au hiya tarbiyatun wa hifdzun man la yastaqillu bi umuri nafsihi amma yu'dhihi li adami tamyizihi. Jadi yang dimaksud hadhanah niku hak mendidik anak, hak merawat anak bagi yang memiliki hak ini. Termasuk hak menjaga, mendidik kangge yoga-yoga ingkang dereng saged niku wau, dereng saged mengurus diri sendiri. Apa sih dereng saged hidup mandiri. Dereng balik dereng saged hidup mandiri. Katiflin wa kabirin majnun, kados lare tasih alit utawi pun ageng tapi majnun. Majnun niku ngalami gangguan jiwa. Wa dzalika bi riayati syu'unihi wa tadbiri ta'amihi wa malbasihi wa naumihi wa tawdhifihi wa ghuslihi wa ghusli siyabihi fi sinin muayyana wa nahwiha. Jadi niki intine niku wau ngatur kebutuhan-kebutuhan pribadi yoga ingkang tasih dereng saged mandiri. Wa hukmuha annaha wajibatun khifdhan litifli minal halak. Hukum niku wajib khifdhan litifli minal halak sebagai bentuk menjaga kehidupan seorang anak. Itu atas hak hadhanah. Lan kewajiban hak hadhanah niki berlaku kangge suami, nggih, berlaku kangge suami ingkang nggadahi kewajiban hak hadhanah. Lajeng hak berikutnya hak nomor sekawan inggih menika al-wilayah. Al-wilayah hiya tadbirul kabir ar-rasyid syu'un al-qasir as-sakhsiyah wal maliyah. Nah niki pertama hak wilayah niku ngatur urusan al-kabir ar-rasyid syu'un al-qasir as-sakhsiyah wal maliyah. Hak pengaturan yang dilakukan oleh orang yang sudah dewasa dan sudah paham urusan orang-orang
yang belum dewasa atau belum memahami, baik dalam hal asyaksiyah wal maliyah, jiwa lan harta. Jadi enten dua macam. Pertama wilayah alal nafs, kedua wilayah alal mal. Al wilayatu ala nafsi hiyal isyraf ala syu'unil qasir as-sakhsiyah min siyanatin wa hifdin wa ta'dibin wa ta'lim wa tadbib wa tazwid wa nahwi dzalik. Jadi hak perwalian niki termasuk perwalian atas diri niki hak untuk menjaga takdib niku hak untuk mendidik. Nah niki masuk hak mendidik niku kelebeten hak perwalian niki wau. Jadi hak mendidik niku asline kewajiban dasar tiang sepat. Jadi misalnya enten yoga kok dijarno tuwae gak dididik niku sing dosa mboten sinten tapi sing dosa niku nggih tiang sepat niku wau. Keranten niku kewajiban utama tiang sepat. Nah, tapi masalahnya tiang sepat kan macam-macam, profesi ini macam-macam, kemampuan ini macam-macam, terutama dalam didik dalam masalah keagamaan niku nggih macam-macam. Mongko kewajiban didik niki wau nalikane tiyang sepat dereng saged didik secara optimal, nah dititipaken ten tiyang lintu utawi ten lembaga-lembaga pendidikan. Nah niki kan kedah disadari saestu nggih. Ampun ngantos enten tiyang sepat nyala-nyala sekolah niki keranten yogane boten tepat ngoten nggih. Boten leres niku nggih. Dadi niku hak utama niku tiyang sepat. Adapun tugas sekolah, tugas lembaga pendidikan niku sifatnya bantu tiang sepan niku wau supados saged didik anake kelawan sae. Nah, termasuk ten hak wilayah alam nafs niki hak tazwij, hak menikahkan anak ketika gadis niku hake wali tiang sepan. Lajeng kedua wal wilayah alal mal hiyal isyraf ala su'unil qasir al mariyah min istismar wa tasarrufat kalbai wal ijar war raman wa ghairiyah. Hak wilayah alal mal niki wilayah atas harta. Jadi tiang-tiang lari-lari alit ingkang dereng saged ngelola keuangan utawi ageng tapi wonten keterbelakangan mental misalnya, nah niku hake menjadi hak dari kedua orang tua anak tersebut. Para jamaah sedaya niki enten hak ingkang terakhir, tapi hak terakhir niki pembahasan terkait nafkah. Hak terakhir ingkang terkait nafkah niki dipun sebutaken tajibu nafaqatul aulad liqaulihi ta'ala wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ittafaqal fuqaha ala anna nafaqatal qarib min walidin wa waladin muqaddara bi qadril kifayah min al-khubz wal adim wal mashrub wal kiswa sukna war rida ila akhir. Jadi hak nafkah niki hak ingkang wajib mencakup sami kalian hak nafkah kangge istri nggih, mencakup kebutuhan-kebutuhan pokok mulai saking kebutuhan makanan, kebutuhan sandang, kebutuhan tempat tinggal, ala qadri haril munfik wa awaidil bilad. Lan kadare mboten ditentokaken. Nggih, kadare mboten ditentokaken minimal pinten niku berdasarkan kemampuan masing-masing, berdasarkan adat dan tradisi masing-masing. Kados dawuhipun Rasulullah ten Hindun nalikane mengeluhkan suaminya yang sangat pelit. Abu Sufyan, Rasulullah dawuh khudhi ma yakfiki wa waladiki bil ma'ruf. Ambillah untuk dirimu dan anakmu dengan cara yang baik. Nah terus kurang langkung mekaten pembahasan singkat terkait nopo mawon hak-hak ingkang kedah dipenuhi oleh orang tua terhadap anak-anaknya. Nggih menika mencakup pertama hak nasab, hak rokoah, hak habona, hak perwalian lan hak nafkah. Mungkin kita saged nglampahi hak niki sebagai orang tua, sebagai tanggung jawab kita terhadap Allah Subhanahu wa taala. Kanten ingkang saged kula sampaiaken ten kesempatan niki. Kelenten nggih kanten yang zina
terus istri bobot apa asal dinikah kan sak dereng lain. Nah, nggih. Nggih, terus niki pertama fenomena ingkang nggih menyedihkan nggih lan napa ingkang miris niki kata fenomena terjadi ngeten. Terus pertama perbuatan zina niku jelas keharamane sampun jelasaken teng Al-Qur'an, Sunnah nggih. Nah, pertanyaannya nalikane enten kasus mekaten napa saged angsal nikah tapi dereng lahir. Niki memang para ulama benten pendapat dalam masalah niki. Enten sebagian ulama kados mazhab Syafi'i niku ingkang membolehkan. Tapi niki bukan berarti menghalalkan perzinahan. Niki bicara sah napa mboten sae hasil pernikahan niku. Lan enten beberapa ulama ingkang nglarang. Tapi nek undang-undang teng negari kita niki cenderung ke pendapat ingkang membolehkan niku wae. Membolehkan niku dalam artian sah hasil pernikahan meskipun ketika menikah itu sang perempuan dalam kondisi hamil niku wae. Nah, tapi yang perlu diperhatikan karena nalikane bener-bener anak niku hasil di luar zina, hukumipun mangke enten kaitannya kalian nasab. Nalikane yogane niku mangke estri otomatis mboten saged yogane utawi bapak biologis niku dados wali saking yang estri niku. Pendapat Ustaz yang batas. Nek pendapat kula. Nggih. Nah, nek kula nggih langkung cenderung melu pendapat niku wau mazhab Syafi'i niku wau. Nggih, dalile jelas nih. Dalile nggih enten ten Al-Qur'an bahwasanya hadis nggih enten nggih dasar-dasar ingkang ngangsali niku wau. Tapi sekali lagi niki mboten berarti pendapat ingkang membuka pintu perzinahan. Yang jelas perbuatan zina ini perbuatan ingkang tercela, ingkang efek niku wau saged berujung ke nasib anak niku. Tapi kalau bicara sah atau tidak sah niku wau khilafiyah antar negara kita. Nggih. Sing membolehkan itu alasan itu. Nggih, sing membolehkan niku nggih keranten mboten wonten larangan ingkang jelas. Ingkang nyebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngelarang tiang nikahi wanita ingkang hamil. Jadi niku ada pun nggih. Masa idahe yang sing bobot niku. Nggih, tanpa kemawon nalikane nek masa idah niku kan masa idah tiang bobot niku kan berlaku nalikane hamil niku hasil pernikahan yang sah. Nah niki kan dereng nikah masalahnya. Nah nek dereng nikah berarti mboten enten masa idah. Jadi napa tetep boleh menikah pada waktu itu. Keranten bobote niku mboten bobot hasil pernikahan yang sah. Benten kalian misalnya enten tiang hamil nggih, hasil pernikahan yang sah ditinggal pejah suamine. Nah niku nembe masa idahe sampai melahirkan. Nang wonten keterangan sing nek hasil nikah sah kali hasil nikah sing boten sah. Maksudnya das pundi? Atau sing masa idah niku nek pun masa idah yang bobot niku nek pun melahirkan. Nggih. Lan enten ta perbedaan sing hasil nikah. Nggih. Hasil idah niku kangge yang sing bobot mergi nikah kali yang sing bobot boten nikah. Nggih, teng Al-Qur'an kan wonten di ayate. Al-Qur'an wonten ayate. Dadi iddah, masa iddah niku kan masa penantian. Masa penantian seorang perempuan yang diceraikan atau ditalak suaminya untuk boleh menikah lagi. Nah, niki kan masalahnya dereng nikah. Jadi nek dereng nikah nggih mboten wonten masa iddah. Masa iddah niku kan masa penantian. Masa penantian boleh menikah lagi setelah ditinggal suaminya, baik ditinggalnya karena cerai atau ditinggalnya karena kematian. Nah nek dereng nikah nggih mboten berlaku masa iddah niki. Kangge pendapat sing mengharamkan niku membolehkan. Iya, tapi kan keterangannya itu orang yang hamil itu masa iddahnya setelah melahirkan. Nah nggih, wa ulatul ahmali ajalahunna
hatta yadhna auladahun. Nah ya itu kan tidak ada yang menerangkan kalau itu hamilnya karena pernikahan atau karena perzinahan, kan nggak ada keterangan. Nggih, nek dipahami para ulama niku nggih sing dibicarakan itu orang nggih. Itu jangan bersandar drama, tapi bersandarlah kepada dalil yang apa ya? Nggih, paham. Terus ngeten, ulama sing mengharamkan hasil perzinahan, nikah karena hamil niku wau, nikah karena hamil dari perzinahan niku landasannya mboten dalil niku, tapi dalil lintu. Dalil lintu wa hurrima dzalika 'alal mu'minin, teng surat An-Nur kang ngoten. Nah, dalil niku. Nah, benten perbedaan pendapat niku ten ayat niku. Hurrima dzalika 'alal mu'minin niku diharamkan menikahi napa diharamkan berzina ngoten iki. Dadi nek ayat niku, nek ayat sing wa ulatul ahmali ajalahun hatta yadhna hamlahun nek sak semrapula nggih, semrapula nah belenten mangke sing nggadahi keterangan itu nek sak semrapula niku dipahami para ulama niku dalil kangge tiyang jalur utawi tiyang estri sing hamil tapi napa ditinggal suamine, baik ditinggalin niku karena napa meninggal utawi ditinggalin niku karena perceraian. Nggih, mungkin mangke saged dilajengaken ini kesempatan itu nggih. Para jamaah sedaya mekaten ingkang saged kula sampaiaken teng kesempatan niki, mugi-mugi pembahasan singkat kita niki saged bermanfaat lan kehadiran kita sedaya dan majelis niki dicatat Allah Subhanahu wa taala sebagai amal saleh dan amal kebaikan. Kita akhiri kalian doa kafaratul majlis. Subhanallah hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.